Lek mlakune kok ayu ndelok Madam Puri. Alon to, alon. Alon. Ayu. Jangan khawatir karena kita memiliki penari yang nanti akan selalu Halo guys, hari ini hari Jumat. Kita ada di El Royal Hotel Banyuwangi dalam acara pernikahan Kak Sela dan Kak Rofi. Ikuti terus jalannya acara temu manten hari ini. Halo, assalamualaikum Ustadz. Kesah apa? Kesah apa kali Mas Sultan? Ngesah nih kopi. Soalnya nih kopi ini. Ya Allah ya. Enak mikir lah aku. Soalnya kopi kan sering tak omong nih kalau man utawi sapa sapane wong ya subuh kang ngombe sapa man alquwata ing dalam kopi fajamalun mongko dadi ganteng. Malah aku kang ngombe kopi gak ngerti ganteng aku le. Oh iya, mari bentar. Aku dijak foto Mbak. Dijak foto Mbak. Oh iya. Jumur. Enggak ingat kamu. Satu, dua, gaya bebas. Satu, dua. Agak Jawa loh. Lah kono kita ngene buruk bukan. Genjolo mampah perang kesimpir nembeani gajah kuling indahing ambior mongkor busanani paning lebar paning celor kitondro ler kabio kakit kan asa silik Ombro martoto dasar wanudya setya nenggo busana andi kang tinata Subo manggala ya manggalanipun lampah ya cucuk lampah Raden Bagus Pandi Asmara bangun sampun nyumanggaaken dhumateng pinanganten kakung kang sampun dewan Allah mangkula tandha yeta kalunta Kusumane Bagus Muhammad Rofiul Amri Tanggegat marang pangwasi Gusti kang akarya jagat mugi racun alam dewasa lumbang wonten ing samudraning bebrayan agung lolo kang ginayu dadi kang kaesti Sumbondo kang sinodya tansah kumlawi astunipun pinanganten kekalih ya ambalan bantal kang winastan gondang tutur ugi gondang kasih gondang tutur ugi gondang kasih sampun den balangaken napa to werdine gondang tutur ugi gondang kasih gondang tutur sampaikan dening Muhammad saka donya tuku sing akhirat. Amin. Tanggap bisa spito
Ya candhaing adicara ing wekdal punika pinanganten putri sarwa jembu kanang suku ya tumungkul apalin telu. Ya lajengaken pinanganten kakung nglampahi adicara ida tiga. Ponakan tiga sampun kinapaking padha biar pecah saknalika. Pecahipun tiga nyawijine jenar kalawan sita manunggal atau setunggal. Nyawiji dados siji mugi-mugi perlampita saking Gusti Kang Purba ing dumadi. Yen bilih pinanganten kekalih anggenipun lelumban wonten ing samudra. Pinanganten putri nglampahi adicara kelinteran berputar di hadapan di badan sang suami juga memiliki filosofi yang tinggi. Mempelai putri harus mampu menutupi air. Mempelai putra dan putri meminum sebuah air yang diberi nama air suci permintaan, di mana air suci dilambangkan dari sebuah air yang dibawakan oleh ikan ke dapur penyemangati. Acara ini diberi nama Sindur. Sindur mengartikan bahwasanya mempelai berdua malu kalau berjalan ke belakang. Ada ayahanda tercipta di depan sebagai suri teladan, ada ibu di belakang sebagai seseorang yang menyemangati. Acara hari ini juga melambangkan jerih payah dari kedua orang tua yang diberikan putri ataupun putra, tidak hanya menyekolahkan, membesarkan, juga mendudukan kesinggahsananya kursi tanpa kecoa. Grembet-grembet muga-muga selamat. Alon-alon lahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tak gendong siramu, tak bopong siramu, tumuju ana ing kursi kedatonmu. Muga-muga dadiya sijining keluarga kang ora pedhot teka kudangan, luput merusut teka gendongan. Pinang Sayyidina Ali wa Sayyidina Fatimah Zura wa Ali bainahum wa kama Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahum fi khair. Amin amin. Kucur guna kaya pangumpa jiwa mas pikis aja gono. Dalam bagaimana pinanganten putri jiwa mas pikis aja gono saking pinanganten kaku. Dalipun adicara kang winastan ing wekdal punika nggih punika setunggalipun adicara titip bebono. Bu, dapat cahayu titip bebono kang sampun kula tampi. Iya nggih, iki tegese nabung ya nggih. Muga-muga tabungan sing mbok lumpuk-lumpuk iki dadi tabungan kang barokah dan iso tuku tegal sawang bangun omah kang megah, mobil yang mewah, lunga lan haji ana ing minggah wonten ing sasana wadi. Pagrayu bentos tunggalipun Uborami
Gembul Bujana Pistraja Andrawina. Gembul Bujana Pistraja Andrawina den wastani ugi Bulang Limah. Pagrayu ini kamar menghadap ke depan dulu. Biar gak baper. Muasi manten kalau ya perlu dengan tekanan yang tinggi dulu. Bila apa ya? Dulselan Dulangkang masih jambutnya kalau dipegang. Muga-muga ya Allah sengaja dirapatkan sholat di bolong-bolong lalu air zam-zam diomong air ngangklewaken asta dalah jonggo nyuwun restu ugi donga saking panjenengan sami. Mugi-mugi lumantar donga restu saking panjenengan sami pinanganten kakung dalam pinanganten putri dan restu dalipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Donga pangestuning bapa lumebel kanggo awakmu wong loro. Kula tampi. Muga-muga nggih lumantar donga restu saking bapa nang siramu cah loro. Kang ngukir jiwa lan raga kang gedhi pangorbanane pantes sinembah Bapa dalem suk ning putrane lho. Ngene iki jelase wis putra kesayangan nggih. Tenan iki. Wis putra paling pokoke. Sebentar lagi betak lawang dewi dadi satriya ning keluargane terus nih sunai Kanjeng Nabine. Muga-muga ora gingsir teko arijal wamuna alanisa dilahirke wong lanang kang aran jenenge Rafiq dadi pemimpine keluarga.
lelaki dari hotel ke hotel. Berarti panjenengan menika lelaki panggilan. Panggilan. Soalnya jenengan kok kados dalang. Nah, terus bukti menawi saged nggih, kula tak dalang pindah. Gelut banget. Terima kasih matur lembah nuwun dumateng panjenengan sedaya. Kula Marjuki Haryatama ingkang kedamuk minangka pranata adicara ing wekdal punika ngaturaken matur lembah nuwun dumateng panjenengan sedaya. Pangayu bagya dumateng pinanganten kekalih mugi-mugi dados setunggalipun keluarga ingkang bahagia mulya saking donya tumusing akhirat. Amin. Mbok bilih wonten kirang langkung pun ageni samudra pangaksama saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.